nak yenake nertemtoake apa salat sunat mau laniatu nafriyatin ora niat bangsa sunat maksudnya sunat tetos kula panjenengan sami menika rukune salat ana 11 siji nggih menika niat. Niat sing niat mau muktarinan bifi'li bareng karo anggone nglakoni sesuatu. Niat. Papan panggone niat iku ana ing jero ati. Ning jero ati. Nek salat fardu monggo wajib niat keperduanipun. Fardu dhuhri, fardu asri iku kudu diucap, kudu diucapkan. Sunat yang mana? Sunat yang ini sebab atau sunat yang ada papan panggonan, proaktif, ba'da dhuhri, qabla dhuhri, qabla asar, rasa panunggalan pun niku yudu niat kabeh yo ana ing jero ati. Sing sebab ya dina apa? Sebab apa? Salat istisqa, salat jar udan. Salat-salat liyane, salat gerhana, sebab ana gerhana lan macam-macam iku yo ditakinake. Lah niat mau iku ana ing jero ati. Lah niku nek pikir-pikir nek kok cilik-cilik niat kok diwarai usolli fardhu dhuhri arba'an raka'atin mustaqbilal qiblati ada makmuman lillahi ta'ala. Lho iku ning jopo kok ora ning ati mboten. Niku oleh nglafatake iku niate kanggo nuntun ati iki ben bener. Ati iki ben bener. Lah nek lare-lare mboten dipun warai kon sekoten niku, nganti tuwa yo iso mapake ana jero ati. Niate ana jero ati muktarinan bibi ini yaiku kelawan bareng nek salat yo mesti bareng karo takbiratul ihram. Niat Allah. Jadi nek menjenengan maca usolli iku urung mlebu ning gone salat ngoten Pak. Jare mlebu ning gone salat iku jek masih di luar salat. Sebab sing dene salat iku diawali kelawan takbiratul ihram, diakhiri kelawan salam. Dadi jenengan nek maca apa niku takbirat apa niku usolli niku iku masih di luar salat. Di luar sholat. Lah kok nek wis tekan Allahu Akbar niku, niku termasuk rukun. Nggih. Ping pindho. Wasani utawi ping pindhone iku al-qiyamu ngadeg. Ya ngadeg itu termasuk. Ngadeg. Ma'a kudratis sertane kuwasa ngadeg. Alahi ngaseki iyam. Fa'in ajaza mongko lamun apes sapa wong. Apes. Anil kiamis saking ngadeg, ora kuat ngadeg. Ko ada mongko cukup lungguh. Cukup lungguh. Kaifa syaa kepriye sakarepe kemampuane lungguh. Jagol. Nek sing ning kene diaturake adoh niku. Wangku utuh. Utawi lungguing wong kang sholat muftarisan iku iftiros. Iftiros abdol iku luwehu. Nek ora ngadeg iku termasuk rukun ping pindho. Nek ora kuat ngadeg yo jagon. Nek ora kuat jagon yo turu mire. Ora ketemu rumah. Ora kuat rumah yo mesti disalati gendan berarti mati. Rumah ora kuat, ora kuat ora kuat yo mati. Ya. Disalati gendan. Wasal isu utahe ping telune iku takbiratul ihram yaiku maca takbiratul ihram. Takbiratul ihram.
wa yata'ayyanu lan dadi tertentu nek yenake alal qadiri ing ngase wong kang kuwasa takbir maksude kuwasa ngucapake takbir lah nek bisu ya ora kok takbir lho mi ana wong sing aku kok ya iki sing kuwasa maca takbir binuki kelawan ngucap biha kelawan takbir takbir ya ben ikro biaya kula kelawan penyanyi rento ngucap sapa wong kang salat Allahu akbar ing lafat Allahu akbar fala yasihru mongko rasah salate wong sebab nganggo kalimat Ar-Rahmanu Akbar. Orang kena salat nganggo Ar-Rahmanu Akbar kudu Allahu Akbar. Nganggo Ar-Rahmanu Akbar lan sak kancane wa nahwi lan sepadane. Wa nahwu ya Ar-Rahmanu Akbar. Wah, saiki Al-Adhimul Akbar. Ar-Rahimul Akbar. Boten kenging. Khusus salat takbiratul ihram kalimah iku loro siji kalifat jalalah loro akbar. Allahu akbar. Boten kena diwalek boten kena. Akbar Allah boten kenging. Kudu Allahu akbar. Wong diganti pondok-pondok asmane Allah. Ya Allah itu asmal jalalah yang itu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Akbar boten kenging. Jadi takbiratul ihram iku mek kalimat loro siji kalimat Allah lafaz jalalah karo akbar Allahu akbar. Lah nek kono kuwi sampe takbiratul ihram, nah niku sing kudu ucap kelawan bahasa Arab. Karo jamaah kang nerjemahake sapa wong ana sing takbiratul ihram bi ayi lughate kelawan dindi lughat bahasa sa'asarake ora kena mboten kenging wala yati ora kena wala yati lan ora kena ngalih sapa wong anha saking terjemahake terjemahake kudu Allahu akbar Allah maha agung ya Allah maha besar. Allah maha besar. Allah maha wenang boten kenging. Terjemahane ora kena dipindah-pindah. Allahul Azim surah kena. Kudu Allahu Akbar. Wala ya'dilu anha. Lan ora kena ngalihake sapa wong yaiku anha saking maknane terjemahane Allahu Akbar. Ila dikri akhar tumaka marik dikir kan meneh. Nah, itu berarti itu nyebut asmane Allah Allahu Akbar itu diganti macam-macam wis ora kena seragam satunya. Mulai saka Mekah Madinah tekan Turki tekan wah Indonesia tekan Jepang tekan di salat itu tetap bahasa salat takbiratul ihram tetap nganggo kalimat Allahu Akbar. Wajib lan wajib apa qurnun niat barengake niat mau. Barengan niat mau bitakbiri kelawan takbir tadi ihram. Ya. Dadi salat dhuwur niku Allahu Akbar. Ning jero ati iku niat aku niat salat dhuwur berjamaah patang rakaat. Alhamdulillah. Niatnya nengkin-nengkin tetap disebutkan yang jero ati muktarinan bifi'li bareng-bareng karo anggone sholat ucapan ati karo lesan ucap Allahu Akbar iku kudu bareng. Nah terus pun diumpami niat lahir kemauan ati ini orang muni ora sah
kudu ati iki niat. Kok niat ati kok ora ono ora sah salat. Sebab ning ngarep kala wau niate niku wonten jero ning ati. Niku ten jero ning ati. Lah ning kono napa? Wala yasku fiha takimul khabar ora kena maca takbir mau disiake khabar alal mutada ngareake mutada yaiku akbarullah. Ya akbarullah. Akbar itu lebih gede Allahu ta'ala Gusti Allah. Yaiku kapalhi akbarullah boten sah. Senajan niate ning jero ati iku mau niat sholatnya ketua ewes nyebutake sholat duhur, sholat asar atau sholat maghrib dan sapan menggalani. Sholat sunat jamono, sholat sunat sing duweni waktu. Kaya dene rawatib, disebab kaya dene istisqa, sebab grahana dan macam-macam. Mungkin sebutake ta mriki. Sunat grahana. Srengenge, sunat grahana bulan. Sholat istisqa, sholat mabak dan duhur, kobdan duhur. Ini jero ati dipunek. Ini orang-orang nganggo lesan, sebab lesannya bareng karo takbiratul ikhram. Jangan cukup Allahu Akbar. Orang-orang niat dan jero ati mau sholat. Sholatnya boten sah. Sebab niatnya sholat mau muktarinan bifitih bareng-bareng karo takbir. Takbir mau selalu digoleh sholat. Nggih usolli fardhu dzuhur niku di luar salat. Nggih. Dadi kok maca usolli niku sing banter kalau wau jar, lisan niku di luar salat. Derek mlebet babane salat. Angger salat Allahu Akbar, lah niku wis termasuk salat. Lah niku muga-muga niku iso khusyuk. Lah niku. Wa amman Nawawi, lan sesianipun pendapat Imam Nawawi. Fahtara mongko milih sapa Imam Nawawi al-iktifa'a ing ngalap cukup bil muqaranatil urfiyati kelawan barengi kan bangsa umuming manusa bihaitsu ya'uddu urfan kelawan sekirane yaiku yu'addu den wilang-wilang umum sapa wae anaud meneng wong iku mustahadziru lis-shalah yaiku umi wong iku ne wis Allahu Akbar iku mustahdiru lis-shalah maksude mlebu ning gone shalah. Dadi niku nek umi wong kuwi anggen maca takbiratul ihram Allahu Akbar ku shalah ta. Nah, masalah niat kan njero ati, ora bisa dirungokke dening manusa sing iso ngerteni yaiku awak dhewe ne. Berarti umume manusa iku Allahu Akbar dalam kekai salat. Masalah niat njero ati iku sing duwe sing salat sebab njero ati wong-wong iku ora padha weruh lan ora padha krungu lan ora padha niti-niti babakan niat sholatnya wong. Nek yakin nek wong mau kok wis Allahu Akbar iku diwilang wong mau wis mlebu ning gone sholat. Menawa kula panjenengan sami perlu mangertosi ila kumta ila sholati fasbikil wudhu'a tumas takbil kiblata fakambil summa ikra' ma'itayassara ma'aka minal Qur'an tumarko. Lah niat-niat iku sedam kabeh iku podo ngetek kok niat arep salat mongko sadurunge mau sempurnakno anggonmu wudu banjur madhep kiblat makab ngadeg takbiratul ihram njur maca Qur'an setitik sertane awakmu yaiku apa Quran masih disebut yaiku surat Fatihah lan surat surat sunat juruku hale tomaknina
banjur ngadek iktidal hatta tak tadila ko iman sumajud hatta tatma inna sajidan sujud jurtuma inna sumafa hatta tatma inna jalisan jur ngadek yaiku jagong atau dua sujud kanti tuma inna sumajud hatta tatma inna sajidan sumaf al dalika bisolatika kullaha ahrad sallallahu alaihi wa sallam Bukhari Muslim dan Ahmad pancapan kepada aku. Dadi niki wis disediani kula panjenengan sing diarake supaya bisa salat kelawan sae. Kelawan bimbinganipun. Lah Kanjeng Nabi terus pundi? Kanjeng Nabi dawuh dhateng kula panjenengan sami, sallu kama ra'aitumuni usolli. Wis salat to kaya dene sriramu meneruh anggonku sholat weruh marangsun anggonku sholat. Jadi kula panjenengan sami ku ora ana ning Quran iki kok yo dawuh sholat nganti tahiyat tiga macam-macam boten enten teng hadis niku. Lan ugi kanjen napa ucapane Kanjeng Nabi lan pangandikane Kanjeng Nabi kados selu kama ra'aitumuni usolli. Nah niki termasuk hadis Nabi. Lajang kula panjenengan sami supaya bisa sholat kelawan tertib ingin mengikut syariatul Islam yaitu nganggo nata-nata babagan kenapa wajib niat fardu ana ing sholat fardu iya sebab iku kanggo nglayari iku sholat apa nah sholat sunat karo sholat fardu mulai jerati fardhu dzuhri fardhu asri fardhu maghrib niku disebut aku tak ati nyate sholat itu sehingga terwaca ing jero ati sing maca sapa Allah Subhanahu wa taala tanggane ora sing iso ora iso maca wal kha warabiu ping papate iku qiraatul Fatihah maca Fatihah kek wis banyak. Maca doa iftitah pembukaan Allah Akbar kabira sarang bungi jur maca Fatihah. Fatihah ini termasuk rukun. Au badalia utawa badale maca Fatihah. Utawa gantine maca Fatihah. Loh, kok ana gantine bareng piye to? Rukun Fatihah tetep maca Fatihah iku wajib. Ora kena diganti apa-apa. Kanggone wong sing wis apal lho ngoten lho. Lah niki kudu disebutaken au badaliha utawa gantine Fatihah. Liman kanggone wong layah Fatihah kang durung apal sapa wong. Fardhu iku fardhu. Kana di salat kaya ana salatu salat au nafilah utawa salat sunah. Jadi rukune ping papat iku maca Fatihah. Nek ora bisa wae ajaran ora salat ora iso, ya wis maca gantine surat Fatihah. Lha opo sing ganti surat kaiku? Bismillahirrahmanirrahim. Ayatun iku sa ayat minha sange Fatihah. Kamilatun kang sempurna wa man utawi sapane wong askoto kang gugur sapa wong minal fatihati sange fatihah harfan sakurut au tasdidatun to tasdidi au abdala uto gantini harfan ing sakurut minal sange fatihah bi harfin manfaat kelawan sakurut lam tasiha moko orasa opo kiro atuhu kirmacane fatihah wala sholatuhu lan berarti ora sah salate wong intam mada lamun nejo sapa wong wa ilal ora nejo ora niat gawe salah wajib mengko wajib ali wong apa aidai adatul qiraati baleni wacan wa yajib lan wajib tartibuan tartibe maca Fatihah bi ayah qira'a lawan arep maca sapa wong ayat ya ing pira-pira ayat Fatihah ala nadmiha ing ngatasé runtute maca Fatihah al ma'ruf ikang den weruhi wa yajib lan wajib aidan halimeneh muwalatuha anggone maca Fatihah
Muwala Tuhan nuli-nuline maca Fatihah. Biaya sila kelanjen tot yen nemu bado kalimat ya kelawan setengah kalimat Fatihah. Bibadin kelawan sebagian kang meneh min ghairi faslin saking tanpa pisah illa biqadril tanafus kelawan sekedar kira-kira ning ngalap ambegan. Wa intakon lelah mengkolamun ilang-ilang-ilang sapa wong adzikro ing kang tinutur kang baina mawalat ya ing dalam antara nuduh-nuduhine wong kota mekot sapa kono apa wacane ila ayat ta'ala ko dalam Arab jento gantung ake sapa wong adzikro apa adzik lu dikir bi maslahati sholah kelawan bakusake sholat kata mini koyo kata minin makmumi koyo dene wacan amin nim makmum fi asnai ing dalam tengah-tengah fi asnai fatihati ing dalam tengah-tengah fatihah amin anu makmum likiraati imamihi krono wacane imam wa innahu mongko teman-teman setune ku mau ale maca amin ing tanah ing tengah-tengah mau ya layak to iku ora megot al walata ing nuli-nuli dadi kalau wau maca Fatihah niku kudu aja nganti kliwatan hurufe. Ojo nganti ketinggalan tasdide. Ojo nganti nengkono ganti huruf. Lan ora sah nek kabeh kaya ngono mau. Sebab wacane mau. Ora sah wacane Fatihah, ora sah salate wong mau sebab rusake maca Fatihah. Bito ning awal mau yaiku maca Fatihah utawa ganti maca Fatihah itu mek khusus kanggone wong sing durung apal Fatihah. Umpamane apal bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ping pitu. Sebab iku mau ganti Fatihah. Fatihah iku ayat pitu. Moko maca bismillah ping pitu iku kena kanggone wong sing durung apal maca Fatihah. Nek kaya Pak Yezian ya soal lo rapi, sak mesdite, sak kuwe, sak dawa cendeke, sak makrot lan apa tajwite webat kabeh lha iku ndadekke sah sarinate salat utawa maca Fatihah. Wa manan sapane wong jahil kang bodho sapa wong Al-Fatihah tak maca Fatihah. Fata adara pengkodati kudur kuna baca Fatihah ala iwong liada mimak mu'alamin kelawan anani ora mulang ora belajar mengasalan upamamin wasalan bagus si sopawong waira ing liane maca Fatihah minal Quran saking Quran wajabah mongko wajib ala yang ngasih wong sabak ayatin yaitu ganti ini kelawan pitung ayat mutawal niatin kan nuli-nuli iwadon ganti lempurkan ganti liru iwadon ganti-ganti anil fatih-fatihah au mutawari kotin utawa pisah-pisah fa'in ajazah mengkolamun apa sama wong anil Qur'an saking nekani moce Qur'an saking Qur'an eta mengkonekani sama wong bidikrin kelawan dikir badalan tadi ganti anha saking moco Fatihah bihai itulah yang kusu lawan sekirani ora suto opo dikir an hurufiah saking huruf Fatihah. Jadi nek dhewe iki moco Fatihah ora iso ya kudu diganti moco ayat Quran sing seukur seseimbang huruf Fatihah ayat itu huruf mau piro nah contohnya kayak bismillahirrahmanirrahim kayak ngono ku mau utawa liyane bismillah bae ora apal saisane kok ora iso kabeh maca Quran di nganggo zikir
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah. Niku catatan lho yo ora wong sing iso maca Fatihah lho niku. Niku sing ora iso maca apa-apa blas iku maca zikir kenging. Sekukur karo maca dawane Fatihah. Ngoten nggih. Wa in lam yusim mongko lamun ora bisa bagus sapa Qur'anan ing Qur'ane wala dikran ora dikire. Wa qofa mongko ngantikake ngendekake mandekake sapa wong. Qadrul Fatihah sing sekirane maca Fatihah. Wa fi ba'dhi nusangi dalam setengah penjelasan wa qiraatul Fatihah utai. Fatihah ba'da bismillahirrahmanirrahim iku sawise maca bismillahirrahmanirrahim wa ya ayat minha wa ya utawi bismillah iku ayatu minha iku ayat Fatihah bismillahirrahmanirrahim niku termasuk ayat Fatihah. Ini Imam Syafi'i bismillah kudu diwaca ngoten nggih diwaca lan bisa wa fi ba'dhi keterangan bagi surat Fatihah baca bismillahirrahmanirrahim wa ya fatihah ayatun minha iku termasuk ayat Fatihah. Muga-muga kula panjenengan sami ana ing iki bab rukuning salat agek terwaca kaping papat nggih menika maca Fatihah. Niki kangge ilmu supaya para panjenengan sami sing rukun-rukun iku ora ketinggalan lan ngerti papan-papane niat anggone niat cara niat kepiye maca Fatihah patan sepiye la urung babar pisan iso ya wis sak isane babar pisan iso babar pisan saking budune meneng sak ukur maca Fatihah meneng tok niku perwakaf kon meneng lho niku murai Gusti Allah. Ane kene muga-muga nek gelem ngaji fa insyaallah iso kabeh ora ana sing ora bisa. Semanten kene mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.